Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. As-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wa qalu inna tabil huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Awalam numakkil lahum haraman amina yujba ilaihi thamaratu kulli syai'ir rizqan min ladunna walakinna aktsarahum la ya'lamun. Wa nazala lan tumurun fi khirsihi ing dalam banget kepingine Nabi. Iku ana namane ngungseng-ngungseng banget kepingine. Wa nazala lan tumurun fi khirsihi ing dalam banget oleh ngungseng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala imani amihi. Ing atase imane pamane Kanjeng Nabi rupane Abi Thalib bin niku Abi Thalib. Apa sing tumurun dawuh innaka la Innaka satemene sira Muhammad kula tahdi ora iso ngekeki hidayat sira Muhammad man ing wong ahbabta kang seneng sira atau ahbabta kang kepengin sira hidayatahu ing ngekeki hidayat ing man. Walakin wa tetapi wa ta'ala yahdi ku sing nunjukna sapa Allah man ing wong yasau kang ngersakno sapa Allah ing man. Wa wa ta'ala wa alamu dat sing wis pirsa dat sing pirsa alimun sing pirsa bil muhtadin kelan wong sing pantes untuk hidayat. Wa qalu innat tabil huda lan padha ngucap padha komentar sapa kafir Mekah. Kaum Hud tegese kaum Kanjeng Nabi ngucap innat tabil lamun anut kita Muhammad al-huda ing petunjuk maka sertane sira nutakhattaf mongko bakal den culik kita, diserang kita atau diculik kita, di teror kita min ardina saking bumi kita. Manane nun taza tegese den cabut kita minha saking ardina. Kalau kita ngikuti kamu Muhammad pasti terusir dari kaum kita bisuraten kelan cepet. Sekolah dawuh sapa wa taala awalam numakin. Ana ta ora ngekeki panggonan tentrem ingsun lagu maring kafir Mekah. Tak kei panggonan haraman ing tanah haram aminan kang sentosa. Manane sentosa iku yak manuna tegese sentosa sapa ngakeh fihi ing dalam tanah haram minal igharati saking serangan musuh wal qatli lan pembunuhan. Al waqi'a ini kang tumiba karone mimpa adil arabi saking sebagian wong Arab ala badhe ing atase sebagian sendiri. Orang Arab yang suka perang kesukuan itu tetap gak mau nyerang Mekah, mergo menghormati Mekah. Ciri utama Mekah male yujba atau tujba kang den kirimno bil faqaniyah tujba wa tahtaniyah yujba. Kang den kirimno ilahi maring tanah haram wa samaratu kulli syai'in, apa buah-buahan apa wae. Mingkul li aubin saking saben-saben pejajane dunya. Ciri utama tanah haram selain aman banyak buah-buahan lalah ya sono kabeh nang kono rizqon halidati rizki lahum kedue penduduk Mekah milladunna saking sisi ingsun Allah ai indana tegese sangka sisi ingsun Allah walakin aktsaruhum tapi nek akeh penduduk Mekah iku lae alamuna iku ora ngerti sapa penduduk Mekah annama ing satemene perkara takuluhu nomor aku nakuluhu kang ucap ingsun ngendikan ingsun ing maiku hakun hak. Wakam pirang-pirang ahlak nang rusak ingsun ming qaryatin ing penduduk desa Batirot ingkang sombong utawa ingkang enak apa qaryah ma'isyah tegese dalam hal uripe qaryah Aisyah tegese dalam hal ma'isyah ahli qaryah urita lan dirsakno bil qaryati lan dawa qaryah apa ahli penduduk qaryah fatilka mengkote mengkono-mengkono kabeh iku masakinuhum iku panggonan-panggonane ahli qaryah. Saiki lam tuskan ora den panggonane apa masakin mimpa dihim saking sause ahli qaryah. Nyatane ya wis entek illa qalilan kecuali sithik. Lil marati kedhe wong sing liwat sekedar yauman ing dalem sedina au ba'dahu terus bagiane yaum. Wa kunnalan ana kita nahnu ya kita alwarithina wis maris kabeh minum saking wong akeh.
Wa makanan ora ana sapa buka pangeran sira iku muhlikal qura iku zat sing rusak perkampungan didulmen kelan sifat dolim minha saking qura. Hatta pasasi kang ngutus sapa wa taala fi ummiha ing dalam indukane Korea, ing dalam ibu kotane Korea, aqdamiha tegese kota terbesare ngutus rasulan ing rasul. Yasku ingkang maca sapa rasul ali ngatasi penduduk Korea ayatina ing boro-boro ayat ingsun. Wa ma kunalan ora ana kita muhlikil qura iku zat sing rusak perkampungan illa wa ahluha kecuali utai penduduk Korea kudu limune kudu lim kabeh. Oleh dolim kita dirusuli sebab mendustakan atau ngorono biro-biro rusul. Niki kula waca anut umume ulama gitu. Terus Kanjeng Nabi niku sakwise abai wafat. Dia niku umure 2 wulan. Walamma tamma min hamlihi syahroni ala masyhuril aqwalil marwiyatu fiya bil madinati abuhu Abdullah wa kana qad ijtaza bi akhwalihi bani adiyim minat ta'ifatin najjar. Terus niki rumono tenan ya. Dadi ciri utama nabi utawi saiki ra ono nabi ya ulama iku nak iso nabi riyen iki. Nabi iku mesti putrane mas tokoh setempat. Ya tokoh ya sugih. Di Nabi ora oleh anak wong larat. Tapi rasa tersinggung wis biasa. Abae ora oleh wong larat, kudu wong sugih. Tapi ora kudu blegedu mboten, pokoke kudu wong sugih. Ya kudu wong sing duwe kasta etika terbaik, duwe tradisi terbaik. Sebab Nabi nanti itu jadi pemimpin dan enggak boleh Nabi itu digugat karena make milik orang lain. Sehingga tradisi-tradisi para nabi itu mesti jadi orang terhormat dan harapan putra bangsa. Sama kudu ngerti. Jadi Kanjeng Nabi nasabe Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Iku dawuhe berjanji wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Khisalul Saniyah. Mulanya sampai nak ngaji bab haji, ada aturan kesunatan nak mlebu Ka'bah iku dhisik disunatno mimbabi bani Syaibah apa mimbabi bani Syaibah. Itu sing digawe Abdul Muthalib. Dia sing didamel sinten? Abdul Muthalib. Mergo wasmuhu Syaibatul Hamdi Qumidat Solusan. Sehingga Kanjeng Nabi manggon teng Mekah niku nggih babae wis wong terhormat. Mergi nak kiai kok numpang iku ya repot tenan. Ya mulane nek dadi wong alim ora oleh numpang mertua, soalnya mertuamu seneng banget terus meh mati lha iku angsal. Tapi nek iki urip ning repot. Niki nyata, ini rungokno tenan ya. Dan sampean nanti tahu duduk perkaranya bahwa yang diriwayatkan orang-orang zuhud yang berlebihan katanya Nabi itu meninggal tidak mewariskan dinar dan dirham itu berlebihan. Tak terangno cara ahli hadis ya. Itu mau kalau terangno detail. Sehingga ketika Ka'bah niku jadi warisan leluhur bangsa. Ciri utama Ka'bah niku ana air Zam-Zam. Niku tertutup bertahun-tahun. Akhirnya orang Mekah kelaparan, mergo Zam-Zam niku mboten saged ngalir. Walhasil Abdul Muthalib niku anake kathah. Sedoso napa pinten termasuk Sayyid Abdullah. Niku bareng gede ngipi Sayyid Abdul Muthalib ngipi dipethuki mbah-mbah termasuk Nabi Ibrahim kan ngeduk malih Zam-Zam. Zam-Zam be dikeduk be wong Quraisy ra oleh, perkarane ana 2 patung sing ditanam teng putih Zam-Zam. Akhirnya Abdul Muthalib ngerahno putrane 10 wau kan ngawal ketika proses ngeduk. Hasil akhirnya air Zam-Zam mengalir lagi sehingga wong sak Quraisy iku utang jasa sampai Abdul Muthalib. Sampai masyhur Abdul Muthalib ku gelare waman hafara bi'rono Zam-Zam. Iku wong sing ngeduk sapa sungai apa sumur napa Zam-Zam. Mulane dikek contoh teng Alfiyah wa yundabul mausulu billadzi istahar. Sebuti wa yundabul mausulu billadzi istahar kabi Zam-Zamin yali waman hafar wa kabi Zam-Zamin yali waman hafar.
Iki rumono. Abdul Muthalib sugih pol. Dekne menangi ketika Abraha niku nyerang Ka'bah. Abraha raja Habasyah sing manggene teng Yaman, tapi dhisik teritoriale daerah Habasyah niku badhe nyerang Ka'bah. Tak dudono silsilah itu. Mergo Ka'bah dihormati semua suku di Arab digo haji. Jadi riyen haji sederenge Islam nyimpen enten haji. Mulane haji ku ibadah jahiliyatan wa Islam. Angger ibadah kok gede, mesti ngasih lo duit. Kajian gede nih ngasih lo duit. Mubaleke ya untung, panitiane ya untung. Ya semono gunane kuwi. Pokoke angger ibadah wis gede iki mesti ngasih lo duit. Kaya kudu ikhlas wong sing kersane pengira. Akhirnya Abraha mikir Ka'bah itu investasi. Misalnya kita agak tandingan piye ben iso ngasih lo duit. Jadi kunane kuno Ka'bah itu dianggap sumber nopo duit. Lane sakniki kata wong sing adol nopo Ka'bah. Dia rasa kaget kunane kuno Ka'bah dianggap aset nopo duit. Wes ora sing kapihat tok, masih sampean bakul jilbab yo padha wae nyongkomu terus. Wong sing adol aksesoris haji ya ora mesti wong sing kelar nopo haji. Bareng Abraha gawe Ka'bah tandingan wonten tiyang Quraisy mangkel di sini. Mangkel pol bareng di sini dia sumpah ape ngrubokno nopo Ka'bah. Akhirnya walhasil Abraha nggih pasukan gajah. Dene numpak gajah sing paling gede. Niku tiap diarahno teng Ka'bah boten turun berkali-kali. Walhasil singkate cerita semua aset tiyang Mekah niku disita kalian Abraha, termasuk 100 ontane Abdul Muthalib. Niku rupane ben sampean ngerti sejarah. Abdul Muthalib niku tiyange pinter, ya sugih di unta 100 luweh. Tapi sing disita Abraha niku 100. Abraha terus takok, "Man sayyidu hadzal wadi?" Sing ketua suku sapa? Wong jawab Abdul Muthalib. Wa wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Fisoluhu Saniyah. Orang yang sangat terpuji. Fisoluhu terpuji, tingkah-tingkahnya terpuji. Barang Abdul Muthalib diceluk Abraha, Abdul Muthalib wibawa, sangat-sangat wibawa. Mergo jek ana nure Kanjeng Nabi. Ketika nure Nabi teng Abdul Muthalib, rak berarti dereng pindah teng Sayyid Abdul. Wibawa banget. Wonten sisa-sisa nure Kanjeng Nabi. Walhasil Abraha sing raja iku lungguh ning dhuwur, Abdul Muthalib ning isor gak wani. Dari Abraha Abdul Muthalib, "Kamu itu syekhun mahibun, orang tua yang sangat wibawa. Kalau kamu duduk jejer saya, umat saya enggak terima karena ada orang selevel saya. Wis ngene wae aku tak lungguh ning isor bareng kowe, tapi kowe aja lungguh jejer aku, jejer sinten." Terus Abdul Muthalib ku tiange lucu. Ditakoki Abraha, "Kamu ingin apa setelah kamu saya kepung dan kamu pasti kalah?" Jare Abdul Muthalib, "Yo kepengin ku entakku baleno." Oh wow, Abraha guyu ngakak-ngakak ngenyak. "Saya itu ngira Anda ini orang terbaik di Mekah. Dan semua orang Mekah khawatir ingin mempertahankan Ka'bah. Anda tidak khawatir Ka'bah mau saya hancurkan, malah mau khawatir ontamu hilang. Getun aku tak dembek kowe. Jebule kowe wong kedonya." Jadi aku tak dembek kowe getun, ternyata saya salah. Tak pikir Anda ini orang yang sangat bernegosiasi demi hanya Ka'bah. Jari Abdul Muthalib, orang itu ngontakku balik nasi. Lah Ka'bah piye? Jari Abdul Muthalib lucu. Ka'bah itu ada yang duwe, itu rawekku, unta 100 itu wekku. Nak mbok colong aku abot. Ka'bah itu ada yang duwe, masyhur. Innalahu rabban hamahu. Kula apal kata-katane itu. Innalahu rabban hamahu. Ka'bah Baitullah itu ada pangeran, ada yang duwe, sing jaga. Ben apa urusan-urusan. Ono sing duwe. Wah, Abraham mulai merinding. Jebule ngawur kok bener. Mulane kena dadi kiai pe mati ora usah muni mikir Islam ono sing duwe. Wong Islam tinggal Kanjeng Nabi wae mlaku kok meneng tinggal kowe ngono. Tambah maslahat. Mulane wong ngaji mbek ulama ben ra GR, akeh kiai pe mati ya Allah desa tak tunggone aku rusak apa meneh tak ting. Malah apik. Aneh-aneh. Ora oleh wong mikir Islam, ora kula niku ngitmai Islam nggih, mulang Jalalain ngitmai Islam, tapi ora oleh mikir Islam. Mergo Islam ono sing
Perintah ini wadi bangun namanya Gus Maruf. Ana pengurus pondok, rontok ketuaan GR. Kulo ajare badhe boyong diabot Gus wong pondok terus buta kulo. Ora tekang boyong ae pondok ana sing duwe. Karena tersinggung kok sawangane pondok sing buta. Kulo tiru macam nggon santri GR malah tak boyong. Ora oleh wong mikir Islam ora oleh. Nak ngit wae oleh nak mikir. Sama saya gitu loh, Islam tahu ditinggal Afdalul Khalqi, rupanya kajian ingin melampah. Ditinggal Abu Bakar, yang ditinggal Wali Songo, buat tinggal kue tambah. Anda bagian dari problem Islam, nah mati malah alhamdulillah. Ajarnya betul-betul kabar gak masalah, penting otakku balik. Inna lagu Rabban Hamagu, lagu Ahli Baitillah Rabban Hamagu. Abraham getun ya, getun aku tak dimbe gue. Walhasil terus Abdul Muthalib kontane dibalekno. Bareng itu terus marani Ka'bah. Kampung masyarakatnya wis dievakuasi karena mau dihancurkan oleh Abraham. Marani Ka'bah, Abdul Muthalib nyekeli khalaqatul Ka'bah niku napa? Gantungane kunci napa? Ka'bah. Ya matur temen. Gusti kula badhe munggah gunung. Badhe delok ma fa'alta. Apa yang kau lakukan terhadap orang yang merusak Ka'bah? Jadi ini orang kok ndonga ben Ka'bah dilindungi. Ya Allah, saya nanti akan ke gunung, akan melihat apa yang kau lakukan terhadap orang yang mau merusak Ka'bah. Iku pintere sinten? Abdul. Akhirnya kaumnya dijak ning gunung, aja ndelok. Jadi wong nak pinter ya kudune ngono. Bareng Abraham mulai rusak tenan terus alam taro kaifa fa'ala Rabbuka bi ashab. Mulane alam ta'ara apa kowe ra delok ya delok tenan Abdul Muthalib. Iki mulane ngaji mbek wong alim ben roh jundrungane, paham ya. Berhubung alam ta'ara iku ayat kanggo ngrusak ashabil fil, akhirnya digo kiai ijazah nak nyandat wong ra seneng. La ilaha illallah. Jadi ijazah santet itu sebagian kan maca napa? Alam ta'ara. Iku aneh Al-Qur'an kok ngono kok. Kalau nanti teng daerah Jawa Timur, kiai memiliki biasanya dijajal di santet. Nah, gue apa? Santetnya kiai orang nganggu teluk, nganggu teluk, nganggu alam takut. Nah, jangan mengisi hati-hati. Biasanya kiai yang nyaran dijajal. Kalau pikiran, sing jajal kan apa? Alam taruh aramanti, aku apal tolong lojus, kalau lagi alam taruh. Masa tolong lojus kalah beda kok? Alam taruh. Kan ngenyak uang kamu. Barang belum acara selamat, kok selamat Gusti dengan dua tolong pelajut soal alam taro. Jadi perkara ini aku tak jadi yo dolim ayat Quran itu gue dolim banget. Cara habis sirik, berarti dolim. Aku mau hukumi dolim. Pun barang Abdul Muthalib delok dia orang kejadian itu alam taro, kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Pun niku pintere Abdul Muthalib. Jadi ya sugih, ya terpelajar. Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim wasmuhul mughiratul ladzi yantamil irtiqa'u li. Hashim wong terhormat, terus babae termasuk Qusay. Qusay ini maknane ado. Ado iku babae Nabi seneng tindakan. Tindakan itu sing dadekno wong terpelajar. Makane Sayyid Qusay ini zaman iku mun rosam. Lani summiya bi Qusayil li taqasihi fi biladi Qudu atau qasiyah ila an a'adahu wa ta'ala ilal haramil muhtarami fahama. Lani wong kudu apal berjanji ben ngerti duduk perkarane berjanji. Iku sakjane mau hakikat nerangno tarahe Kanjeng Nabi. Barokah sering tindakan ngerti. Ada puing-puing daerah sing dirusak ambek Allah mergo duraka. Ya iku sing disebut ning gone Quran bahwa wong Mekah iku awalam yasiru fil ardi afalam yasiru fil ardi. Nek wis mlaku-mlaku fayang guru mergo delok. Umpama babae Nabi ndak orang yang petualangan, Quran ra iso diwaca afalam yang guru mergo tengok. Mulane ana wong alim kok amene ngomah wae ya ora pati ngalim. Syarat wong alim kudu seneng kluyuran. Mergo ayate awalam yasiru, afalam yasiru.
Ana kena iso ngaji, nanti duwe kudu mara Mekah. Yo wajib. Ya nanti duwe. Nah ora usah gawe undian umroh. Paham? Engko nah ora mari gremeng. Iku lho terangno tenan. Mergo barokah kluyuran wong ku iso itibar. Dia saged itibar. Termasuk ada bumi-bumi sing ketara banget, nah iku bar diwalik pangeran. Akhirnya do ngerti. Sehingga nure Kanjeng Nabi ketika teng Kusoyin macam-macam, tok mbah-mbahe nganti tok Adnan, mbah-mbah sing keberapa diterangno wasumi afisul biyin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakarallaha taala wala. Sehingga Bani Hasyim itu paling unik. Jadi kroso nak nenggone sulbihi ku kenapa jenenge tarok, kenapa jenenge punggung. Manine wong lanang ten punggung iku ngerti nek ana calon nabi. Ayo aneh. Wong rong wujud kok kroso nak ben lairno wong alim sayyidul qaum iki niku Kanjeng Nabi. Iku aneh. Ya aneh-aneh nak pengiran ngersakno iki dalah wong ku paham. Wong ra roh kok paham. Jadi manusa iku duwe misteri unik. Wong ra roh kok paham. Ya coba takono, pancen manusa iku duwe keunikan ngoten. Piye-piye manusa niku wa nafakhtu fihi mir ruhi. Dadi manusa iku sering ora ngerti tapi paham. Akhirnya Bani Hasyim iku mau nyiapno diri nyambut kenabian. Ora roh tapi wis nyiapkan diri nyambut napa? Wis wala-wali zaman. Akhirnya lahirlah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahir seneng, keluarga besar seneng. Sampai Abu Lahab itu paman kandungnya Nabi. Abu Lahab itu jenenge Abdul Uzza. Ini ku paman kandung. Abu Jahal pun paman misanan. Abu Lahab itu paman kandung. Dulure Sayyid Abdullah. Jadi dulure Sayyid Abdullah itu termasuk Hamzah, Abbas, sinten? Abu Lahab, terus termasuk Sayyid Abdullah. Saking senengnya dekne duwe pembantu jenenge Suwaibah al-Aslamiyah dimerdekakno. Pesta. Khusus nyambut ponakan lanang. Semua gitu. Kabeh riwayat sepakat Abu Lahab nak Senin niku diringakno hisabe gara-gara seneng lahirnya Kanjeng Nabi. Tapi tetap kafir. Mulai satu-satunya dalil maulid cara ahli sunnah ya Abu Lahab. Mulane tengene kitab Sayyid Muhammad kabeh kitab tentang hujjatil maulid idza kana hadza kafiron ja'a damuhu kitabat yada sak terus gara-gara seneng Nabi iki wong kafir. Sing jelas dinas tabat yada abilah buat iku wae entuk keringanan hisab mergo seneng pas lahire Kanjeng Nabi. Apa meneh wong mukmin. Sehingga tradisi ahli sunnah biasa maulid. Tapi Abu Lahab dihormati ngono mergo pas maulid iku urun. Saiki mubalek iku kuntuk. Lha iku sing ra roh. Paham. Iku sing ra roh. Ana kowe aja gedeng dosa gedeng. Tapi setuju goblok. Abu Lahab nganti ngono untuk syafaate Nabi nek dina Senin. Mergo merdekakno Suwaibah mbek biaya kelahiran. Iku urun tantuk. Enggak jawab ya? Urun apa entuk? Nah, saiki akeh wong maulid entuk ta urun? Entuk. Lah iku ora kok dalile sing entuk kok entuk syafaat ora. Tapi kok aja gedeng piye-piye iku sing nggawa siap. Mengenai bapak nak muludan ya urung. Nanti saya kalau tiru angker rolas mulut, kalau muludan ya urung. Ya teng dalem sok urun memang ambek tonggo-tonggo. Tapi dia rasa sok suci. Sok suci itu tambah lebih dosa. Wis keben saiki zaman akhir wis ben. Kulo ki seneng mawon nekani maulid sing kiai ini di untuk diseneng mawon. Wong pangeran sugih wae. Ora masalah cara ora. Tapi nak terlalu GR tak elingno kiai ora ngono silsilah maulid. Silsilah itu sing untuk syafaat itu sing semua. Tapi sing tok yo oleh pangeran sugih. Wong ora oleh entuk rezeki. Ku yo goblok nentang yo goblok. Setuju, ya ora goblok wis pokoke meneng ae wae wis pangeran kersane ngono wis kepen. Enggak wong seneng cawe tok, seneng ngekeki. Tapi kadang gara-gara kowe sering ngekeki cawe tok iku seneng kowe akhire yo ngekeki. Nek suwae rezekimu yo ngono, nek ora yo ora, yo sakno takdir. Ben rasane. Semua nang pola Abu Lahab Kanjeng Nabi. Sehingga urun kata. Sehingga itu jadi dalil maulid.
nak wong hormat Maulidun Nabi itu luar biasa. Buktinya Abu Lahab kafir wae untuk keringanan hisab nak dina Senin mergo hormat Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia kudu. Lah soal sing ra cocok ya kebe, tapi ra usah darani bid'ah atau khurafah. Jadi ra cocok Maulid itu harus seperti itu. Saya sudah kok di masjid yang menghormati sunnah Nabi. Saya sholat qobliyah ba'diyah ya menghormati tradisine sunnah. Iso mbok terusno aku cingkrang ya anut adate Nabi oleh wae. Wong anut iku ora kudu persis. Wong oleh anut beda-beda. Mulane saya Umar Hafid itu pernah ditamoni tiyang sing anti Maulid. Niku pas beliau ada Maulid besar di pondok beliau di Darul Mustafa. Saya Umar Hafid orang wong alim. Tamu saya itu suka Maulid dah. Mboten. Jangan ajak ke Maulid kalau tidak suka. Temuin setelah Maulid. Tapi dia suka sunnah Rasul yang lain. Dia pas Senin Kemis gitu. Ya sudah baguslah. Saya ini buatan. Jadi dia antara wong alim biasa, wong alim Wahabi ketemu wong alim Sunni kedudukan biasa. Sing ra seneng Maulid, seneng poso Senin Kemis. Nah sing seneng dibaan alhamdulillah atau poso Senin Kemis. Ya iya wong yo mikir, nyatane kono yo seneng sisi sunnah Nabi. Milih Senin Kemis. Kowe milih dibaan tapi ora tau poso Senin. Ya oleh wae mosok seneng sempurna. Saya aku seneng Nabi, sekali wangi ngapal Quran, ya angel tenan. Kowe seneng semua cingkrang gak pati kangelan, ya macam-macam. Ya oleh, yang penting seneng. Mustafa milih jenggoten yo oleh. Ya apik wae yo. Dene milih ngapal Quran kita ora apal-apal. Sementing kita fair, sunah Nabi macam-macam. Lomo ya sunah Nabi. Cingkrang sandure, cingkrang ora kudu nganti separuh sak. Nabi dhisik ngekek rukhsah asal sandure mata kaki sudah boleh. Jadi ukuran cingkrang ning hadis-hadis pokoknya sing penting ora asfala minal ka'bain ya. Aja asfala minal ka'bain. Jenggot ya sunat, tapi tiang Khawarij riyen nggih jenggot ben Mustafa lho sing muni ora. Tapi Mustafa boten Khawarij. Merontok tak tobatno. Mau wingi mun nantang kula teng Parangtritis liburan. Berarti mun maju boten napa? Boten Khawarij. Sampeyan den rosana. Said Abdullah niku tiyang terpandang. Ini rumah. Pas Nabi 2 bulan kapundhut. Kapundhute delalah teng kawasan Madinah. Ini teng Bani Najjar. Mergi garwane Abdul Muthalib, ibu niku tiyang Madinah, tiyang Bani Najjar. Mulane akhwal itu keluarga geng ibu. Jadi wong Arab nak darani paman niku amun. Nggih, sangka bapak. Nak paman kok ibu jenenge khal. Mulane wa kana qad istaza bi akhwalihi Bani Adi min at-Taifatin Najjar. Mulane ilmu sing haram wong dinikah iku 7. Kena Kiai Jawa dadi 5. Kiai Jawa luwih pinter timbang Kiai Arab. Kiai Arab iku kan ruwet bahasane. Tapi Kiai Jawa pinter simpel. Nah cara Jawa paman kok bapak ya paman, paman kok ibu. Ponakan kok lanang ya ponakan, ponakan kok ibu. Ponakan. Ponakan kok napa dulur lanang ya ponakan, ponakan kok dulur wedok. Ponakan. Mulane wong sing haram dinikah bin nasab kan gitu. Cara Quran gitu. Sing haram dinikah bin nasab sebab nasab. Jadi kowe tengok hurrimat alaikum ummahatukum ibu, terus wa banatukum putri, wa akhwatukum dulur wedok, wa ammatukum bulik wedok sangka bapak, wa kholatukum dulur bulik wedok sangka ibu, wa banatul akhi anake dulur lanang, wa banatul ukhti anak dulur itu. Sehingga haram nasab ku 7. Kena Ki Jawa simpel. Sing haram mbok nikah iku ya ibu, anak, dulur, bulik, ponakan. Dadi 5. Paham ya? Mergo ana 7, mergo bulik kok bapak, bulik kok ibu. Ponakan kok dulur lanang, ponakan kok dulur ibu. Mulane ki kudune luwih ngalim. Wong Jawa iku ora ribet. Jadi 5. Mulane ana wong ngaji, Gus 7 kok dadi 5, mergo kowe wong juga orang Papua, 1 Pancasila, 2 ketuhanan bareng 6
Loh, Pancasila jadi 6. Satu Pancasila. Akhirnya, kenapa Pancasila jadi 6? Gara-gara wacana mulai 1 Pancasila, 2 ketuhanan. Jadi kalau itu penyuluh P4. Dari kalau diceritani pejabat-pejabat zaman baru, nyuluh P4 di Papua. Barang ditakoi yang Papua, apa hubungannya Pancasila dan UUD 45? Dari Papua, baik-baik saja. Tapi kalau nanti ngerti tenan tentang TV nu, acara live nu, bendera merah putih itu digarek, terus saya ditakoi, itu bendera milik siapa? Maksudnya kan milik negara Indonesia. Itu milik sekolah apa? Kalau lihat TV benar, kalau saya SMP guyur apa? Itu kan sisi kemerdekaan RI yang ke-70 berapa itu. Orang Indonesia kayak apa? Ternyata di Papua ketika ditanya bendera merah putih itu milik siapa? Itu milik sekolah. Orang ini milik Indonesia tapi milik itu cerminan Indonesia masih ada yang begitu. Jadi bendera merah putih itu milik sekolah. Iya gitu saja. Gak sakit tapi. Lah ngono Pak ujian nasional disetarakno kan sakit sing ngono. Sing ning kene wis kursus, sing ning kono bendera merah putih milik sekolah. Lah mangane dievaluasi perkara itu. Mun kula terangno ya, dadi sing percaya maulid iku yo ben tetep percaya. Sing nentang ya ora usah mbok salahno. Kadang-kadang nentang sisi maulid tapi nglakoni sunah Nabi yang lain dan banyak sekali kaya poso Senin. Sing maulid rapati poso Senin. Ya wis ngono, gak mungkin wong sempurna. Seneng Nabi ku wis macam-macam. Ya seneng Nabi ku macam-macam. Wong ora usah sok suci dhewe ngrasa napa bener. Kula seneng Nabi nggih maca berjanji tapi maca maknane. Gak ora iso nyanyi, lah kowe sing nyanyi ya macam-macam. Ono sing seneng terbangan, isane terbangan, ya macam-macam. Marufin mundang-ndang atok kok paham to. Semua tak sapa ya ora ro. Bon terang. Akhirnya tanah Mekah wae keluarga besar Kanjeng Nabi. Mulane ketika Nabi diusir ke Mekah, itu di istilah Al-Quran orang yang terusir dari hartanya sendiri. Mergo wae dhewe kok diusir. Tapi pangeran itu rapati ikhlas nak ono nabi ini melo wong. Sehingga delalah Nabi hijrah teng Medina. Medina itu daerah mbambae Nabi sangka keluarga Akhwal. Ini iku keluarga ibuke Abdul Muttalib. Dadi ora oleh Nabi. Lah kiai-kiai saiki nak ngaji rapati khatam. Nyongkone Nabi ning Medina ngenger melo wong. Padahal macane berjanji. Mergo rapati paham. Umpama wong paham ngerti wong Mekah iku Rabi be wong Medina, babae Nabi kok ibu, kok keluarga bae putri ku wong Medina. Wa kana qad dijtaza bi akhwali bani Adi min at-Thaifatin Najjariyah. Jadi Abdul Muttalib PK Bundut iku delalah mara Medina ning keluarga Bani Najjar. Lah mulane Nabi ketika hijrah ning Medina, ontane ra oleh monggo pinarak teng kula Nabi mboten dak ha fa innaha ma'murah. Beno ontaku iki makmurah diperintah pangeran. Delala ontane jerum teng Banin Najjar. Berarti jerum ning babae Nabi sangka keluarga putri. Dari dia kudu kados kula ngeten iki akrab sakniki jog kula iso ngaji akrab ya keluarga Lasem. Mbah kula niku kelahiran Lasem. Mbah kula misanane Ki Hamid Pasuruan. Ya delala balik teng mbah kula sangka ibu. Kula riyen tesenam lebih dekat ke keluarga bapak teng Tuban. Tu wong ora oleh biasa. Nah iso melok mertua wis kepeksa ya wis. Mau tepat-tepatan aja rukun yo nyileh, nah ra rukun yo diusir ya wis. Kesunatane wong numpang yo diusir. Mosok sing numpang usir sing. Kadang-kadang santri kula sing rabi lorong ngono, kula pepe ra duwe Gusti sia-sia. Lho iku kesunatane ora duwe disia-sia. Akan menjadi berita aneh kalau aku wong ra duwe Gus, nyonya wong sugih. Lho malah aneh to. Berarti iku berita normal kok mbok sesali.
Saat kadang wong ngeluh ngene, Gus bapak kula tiyang ra duwe disio-sio. Ya normale ora duwe iku disio. Malah akan menghebohkan dunia nek ana cerita wong ra duwe nyiyo-nyiyo wong sugih. Wong barang normal kok mbok sesali. Terus susah apa nek disio-sio? Kan memang ilmu yang kamu yakini seperti itu. Anda harus bangga punya ilmu nek wong waras disio-sio. Ilmu Anda benar. Lho wong roh bener ilmune kok nyesal. Misalnya kita jadi wong lanang rasa nafkahi bojomu ngamuk. Waktu aku ora duwe mbok amu. Memang teori ilmu kita pun mengatakan seperti itu. Nak wong lanang ora duwe mesti di sia-sia. Kemudian fakta sesuai ilmu kita. Iku nak jadi dokter segala kena disertasi bahwa penelitian Anda benar. Kok nyesal? Lho penelitiannya bener kok. Jadi pas di sio-sio bojo, oke, teori saya benar. Ngomong kadang aneh, lane bener gojokane pangeran. Wa kanal insanu dzaluman, wong banget bodoni. Pas teori ini bener kok nyesal. Ya mau misalnya kayak wong lanang ora iso nafkahi bojomu ngamuk. Kowe las durunge mulai kan sedek keyakinan perkara iki ora. Wong ra go apa perkara. Terus di rumah seperti teori Anda. Kok nyesal? Mestinya kan, wah, jos tenan teoriku. Wah, ada orang oleh ngeluh orang. Dia sekutu syukur. Paham? Ini itu kanjeng Nabi. Jadi kanjeng Nabi ini itu tiang Mekah, tapi mbak putri ini tiang. Delalah tiang Medina, orang Nabi itu senang tenang. Mengenai corot dawe guru-guru kulo. Wong iku ora iso pedhot kok nasab ibu. Nasab iku kok bapak, tapi wong ora iso pedhot kok dulur kok ibu. Delal. Buktine Kanjeng Nabi ku di rumah keluargane ibu. Jadi ku tiyang putih. Mulane nasab ibu diabadekno. Tiyang niku nak mati, iku nasab ora oleh disebut bapake. Bapake nginduk, anggap ae bapake Nabi Ibrahim. Tapi kan nyebut namane sinten? Ibu. Iku Siti Hawa. Jadi tiang nama mati iku nak nalkin, nak diketahui siapa kon nalkin atas nama bin sinten ibu. Mergo ibu iku ya duwe sisi wae. Nah, teng barat tak mboten, teng barat itu nak nulis bank ya ibu. Saiki Indonesia ya nulis ibu. Mergo kadang bapak ya akeh tapi ibuke tetep Sito. Lah iku perkara nakal lah iku ora perkara. Mergo dadi mergo nak ibu mesti iku. Nah bapake ora mesti. Nah, akhirnya tak bang nulis bapaknya bingung. Lah iku nulis sinten? Ibu, lah iku kacau. Nah, tenggene agama ora krana iku. Ya, dadi sampean kudu ngaji sejarah ya ben ngerti nak nabi iku mesti wong terhormat. Nabi digarwa Sayyidah Khadijah, wong sugih. Sehingga iso biayai kanjeng Nabi. Duwe Abu Thalib ya tiyang sugih. Sayyid Abbas gitu yang suka, Sayyid Hamzah gitu yang suka. Soal Nabi pribadi melarat tinggi karena Nabi nggak berani menafkahkan harta yang dikasihkan Allah untuk kepentingan pribadi. Itu sing dadekno Nabi kadang kelaparan. Mulane ulama gitu niru niku, kadang kita suka tapi rapati wani ku pribadi. Perkarane wedi hisab. Tapi ora kok terus ora ana sarana nggih berjuang nggih wonten. Nah sing berjuangan nggih kathah. Iki kula buktekno nggih. Sayyidina Utsman niku mantune Kanjeng Nabi, mantu tenan. Niku nyumbang perang Tabuk, niku kabeh tarikh niku resmi nulis 3.000 dinar. Hitung ya, 3.000 dinar. Sak dinar sama dengan 4,2 gram. Kalau 3.000 dinar berarti 3 kali 4. Karena sak dinare 4 gram. Berarti pinten? 4 kali 3 12. Berarti pinten? 12.000 gram. Ayo hitung saya mas. Kalau 1 gramnya kayak 500.000, itu 12.000 gram miliar. Oh, kira 6 bener 500.000 kali 12.000 60 mil 60 miliar. Dari mungkin mantu sugih ngono Nabi kadang ditamu rasa ngekei mangan. Mereka sahabat mbek Nabi ku pikirannya podo agar duhatun nafsi ku rapati wani.
Tapi nak nggo jihad, nggo perang Tabuk di Glontoro, tapi nak nggo keseharian ora pati wani. Kalau nu cara lahir di mobil, kalau cara lahir di duit, bangsa tak nggo mulang, tak nggo berjuang, sudah bensin akeh lah. Tapi nak nggo pribadi kaya ora pati wani. Kabeh perasaane ulama, bangsa nggo pribadi wedi hisab. Tapi nak berjuang ora ono hisab. Saiki mboten wong. Nak nggo nyumbang masjid berjuang wedi entek, nak nggo pribadi liburan entek. Oke, macam orang ulama. Wis mulai utaknya wis orang ulama, wis keliru kabeh. Tapi ya ora apa-apa orang ulama, paham iki. Macam ora dur, wong ora napa? Dur. Kanjeng Nabi sepuh niku pas haji niku ngekeki hadiah teng tanah haram. Niku 100 unta. Niku semua riwayat sahihah. Di saat yang sama ana cerita Nabi ku kadang ganjil wetenge mergo kelaparan. Saiki hitung ae 100 unta, anggepe unta sitok 20 juta. Wong sapi wae saiki 15 juta. Piro ya itu? 100 unta 20 juta ping 100. Pinten? 2 miliar ya. 2 miliar. Lah niku sing Sayyidina Ali nangis iku gara-gara pas ihda ning gone Ka'bah. Kan kesunatane tiyang haji niku ihda. Ihda iku nyembelih kewan di kawasan tanah haram. Dia bagi dawai pangeran seperti Ja'alallahul Ka'batal Baital Harama qiyamal linnasi wasyarul harama wal hadiyah wal hadiyah. Hadiah. Niku Kanjeng Nabi nyakseni piyambak sing swidak telu disembelih piyambak biadi syarifah. Pas bar swidak telu Kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali kon terus. Niku sahabat terus meriang waduh. Berarti Nabi umure swidak. Iku Kanjeng Nabi. Jadi wong nak kekasih pangeran itu kabeh nampa isyarat itu. Ihdat 100 sing di sebelah Nabi itu 63 leren. Ini mau delala akhirnya Nabi ditakdir Yusufane pinter 60. Ketika Nabi badhe wafat, ana surat turun idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Muhammad nak wis wayahe akeh pertolongane Allah, sampeyan manusa masuk Islam ku afajan bergelombang-gelombang. Manane bergelombang dhisik wong masuk Islam sitok-sitok. Tapi ning akhir hayate Nabi masuk Islam satu kabilah, satu kafilah, satu kampung. Kabeh sahabat itu senenge pok. Perkara ana ayat iku berarti ayat kemenangan, surat kemenangan. Abu Bakar mojok nangis. Dinya ambek sahabat sing nom-nom, sing julu-julu, sing nom ya julu. Julu dibanding Abu Bakar dibanding sampeyan. Unzuru ila hadas syekh. Oleh nyeluk Abu Bakar kene. Delok syekh wis tuwa aneh. Wong wayahe ayat seneng kok dia malah nangis. Akhirnya Ibnu Abbas tertarik. Ya Abu Bakar, wong kabeh seneng kok jenengan nangis. Jenengan nak maknani surat niku sepundi. Terus ngendikane Abu Bakar, Nabi ku diutus ben wong wis Islam. Saiki wong wis Islam, berarti tugasé Nabi bar. Nak tugasé Nabi bar berarti kurbu ajali Rasulillah. Ya ajali Rasulullah wis parah. Wah, terus apa dene masjid sing bar kaya bakar nangis kabeh. Ya nangis kok terlambat. Lah yo. Dadi nangis yo ora nangis apa? Terlambat. Tenang. Nabi gak sampai 18 hari, gila hanya 3 bulan wafat. Ayo mulane maknane Quran iku macam-macam. Lah saiki uso mung goblok, anggap gak mano eksplisit gak diterima. Ini udah eksplisit, mana dari mana ini? Qur'annya mana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi wong nak ngalim tenan niku makna Quran yo ana eksplisit, ana implisit, ana makna mafhum, ana makna mantuk. Bari iki ana tafsir isyari. Jadi tafsir macam-macam. Kayak Pak Quraisy Shihab spesialis nafsir atas nama lughat. Wis pinter pong gaduh-gaduh non. Pak Quraisy Shihab kadang kula ya ora cocok, tapi kula ya hormat dene wong alim. Pokoke apa digaduh-gaduhno perkara madatul kalimah. Madatul kalimah iku kosakata. Yo akhirnya yo gaduh. Misalnya ngaten. Tapi kadang kudu guyu, tapi kula seneng. Seneng beliau, ya wong alim puture Nabi. Tadabbur maknane apa Mus? Nak cara mikir kan. Mikir itu sangka kata dabaro. Tadbir maknane mengatur. Tadabbur mikir. Jadi agar madatul kalimat dal barok dabaro maknane mikir atau ngatur.
tadbirul ma'isyah, berarti ngatur kehidupan. Mulane, lah ciri utama mikir itu delok guri. Delok guri wong aja delok ngarep tok, delok nopo. Nah, mulane barang guri jenenge dubur. Waduh, gaduh-gaduhan kok tok. Iku mulai keberatan. Tapi udah ada wong alim, kula nggih bangga Indonesia punya mufasir gak bagus. Tapi yo pas wae. Aku lah termasuk tim tafsir, guys. Mesti guyu, agar beliau serumus mesti guyu. Misalnya dia nafsiri waqfid janah hakalim ini sing begini ini bro. Waqadha rabbuka alla ta'budu terus waqfid lahuma janah hadzulli minar rahmati wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani. Dia nafsiri ya gampang. Waqfid lahuma janah hadzulli. Itu janah itu sayap. Sayap itu untuk melindungi. Ibarat ayam kalau melindungi anaknya itu dilindungi dengan kedua sayap. Ya kamu dengan orang tua kayak seperti itu, melindungi dengan sayap. Pokoknya ini so gatok-gatok nomor luhur. Dia luhur terus. Ada ulama yang spesial tafsir Isari kayak Hikam, itu spesial tafsir apa? Isari. Mau itu semua Quran dia menangkapnya dengan isyarat. Itu nggak ada lafadznya juga lebih canggih lagi. Sudah. Itu kalau Pak Quraisy profesor, yang arah Hikam itu sudah di atas profesor. Andai kan ada gelar, malah itu lebih apa ya, lebih jelimet lagi. Dan itu nggak bisa diilmoni. Nah, ya modelnya udah daftar wali sih, pokoknya wali, sudah menara wali lagi. Itu misalnya begini. Tapi itu nyata, tak contohkan. Fawarab bisama iwal ardi innahu lahakum mitama annakum tantikun. Demi Tuhannya langit dan bumi, bahwa kepastian janji Allah itu hak. Demi langit dan bumi, demi Tuhannya langit dan bumi, bahwa janji Allah itu hak. Itu orang-orang yang tafsir Isari langsung bilang, ini pasti Allah sedang murka. Manggalladzi akhdobal jalil hatta alja'ahu ilal yamin. Siapa yang bikin Allah murka sehingga Allah dipaksa sumpah? Misalnya saya punya utang kamu, terus nagih saya, Gus utang saya bayar. Oh iya sesuk ditagih lagi sampai 3 kali. Pasti saya atas nama emosi, wallahi besok saya bayar. Kalau kamu nggak dipercaya orang dan Anda tersinggung, pasti spontan sumpah, wallahi begini. Kalau Allah pakai redaksi sumpah di Quran, artinya Allah sedang tersinggung. Nah itu tafsir Isari, tahu. Mulanya kena dititani angger ayat kok dimulai sumpah, mesti Allah duka. Mesti Allah duka. Ya mereka sumpah itu wis dalam kondisi emosi yang bersumpah berarti ono. Kowe iso pacaran baik-baik saja atau be anak baik-baik saja ujug-ujug sumpah. Tapi nak bab anak njaluk duit, Pak, duit sesuk. Tenane, Pak. Iya ya sesuk, tenani biasanya jenengan bodoni. Wah, itu mulai sumpah. Nah, itu tafsir Isari, lebih jelimet lagi. Dan itu orang-orang Isari tahu ada sekian kalimat yang nggak ada kaitannya dengan makna, tapi orang Isari tahu. Makanya orang-orang Isari tahu kapan kiamat. Mereka tahu kapan kiamat, kapan terjadi goro-goro, kapan akan terjadi nirah. Ya persis. Kalau ini buyut, itu sebagai balik mancini Mbak Mukhid. Ini aku sakit ngitung falak, kapan daun itu jatuh. Gini. Mulanya kalau ngalim, ya ada pantas ya. Buyut kulo kayak soal ngalim. Buyut itu kan raiso. Jadi, ya ada ilmu ini. Makanya falak itu bisa dihitung. Rian orang ngitung falak itu orang astronomi, orang teknologi ini, tapi sakit. Bahwa bumi itu begini, pola matahari begini, maka ini musim kemarau, ini upaya gerhana, lama gerhana sekian, di sisi ini itu bisa dihitung. Karena itu tadi, mereka dengan isarinya itu bisa menangkap alam. Ya gue saya kira iso. Saya kira uang tafsir tekstual itu gegeri rakaruan. Nah, nerjemah Quran itu kangenan saya. Oh, wonga mubalek mau ngaku terjemah, itu semelentene rakaruan zaman akhir. Ya Allah, ya Allah. Rian itu boten, wong alim sampai roh tafsir Isari. Nah saya alhamdulillah Indonesia itu sekadar yang alim, pada sangat. Mulai sing punya gelar sampai yang tidak punya gelar itu banyak sekali. Dia paham ya terus tafsir Isari.
Ada tafsir yang berdasar wakaf. Nah, itu kalau ada kitab kata. Dan saya termasuk mufassir yang setuju dengan teori tafsir itu pakai kotak itu wakaf. Wah itu kalau yang fanatik bisa solusi betul. Misalnya nggak kalau contoh nomor, soalnya sama niati ngaji, biye di antara keunggulan Quran balago itu nilai sastranya nopo tinggi. Misalnya kalau contoh nonton Yasin, misalnya sing gampang Yasin. Fala yahzunka qauluhum inna na'lamu ma yusirruna ma yulinu. Nah di mana nih kan? Fala yahzunka mongko aja nyusano ka ing sira Muhammad apa qauluhum pengutapane kufar. Muhammad kamu jangan dibuat risau oleh komentarnya orang kafir. Itu menurut orang-orang alim itu harusnya wakaf. Karena setelah itu tidak pengucapannya wong kafir, tidak perkataan orang kafir. Inna saat temen ingsun Allah na'lamu ma yusirruna wa ma yulinu. Jika kalau antar orang alim niteni wong alim ora iku wakaf ta ora? Fala yazunka qauluhum inna na'lamu. Kalau kamu wasolkan kesane inna na'lamu pengucapannya wong kafir. Padahal inna na'lamu itu wis ngendikane Allah. Ada lagi misalnya tentang Zulaikha. Yang sampean dengar tentang Zulaikha gimana? Dia sangat menginginkan Yusuf mau berhubungan intim. Sepakat ya. Zulaikha-nya loh ya. Yusuf agak ingin tapi karena bawaan manusia, tapi tidak sampai terlintas zina. Mau rawong ayu setengah baya blodor jenenge wong lanang rada kepikiran. Tapi ora terlintas zina. Mau kepeksane kepeksa, itu kayak Mustafa lah, rawong ayu ku serangaran niat zina, ya ora niat syahwat. Tapi jenenge wong lanang normal, yo kepengin. Itu andekan kamu itu bisa ayat seperti itu solusinya satu yaitu wakaf. Makanya ulama ada yang baca gini, walaqad hammat bih wakaf. Pakai lam, pakai qad. Walaqad hammat lan teman-teman nejo sapa Zulaikha. Banget kepingine bi kelawan ngasih lo Yusuf. Wakaf. Terus wa hamma biha laula ar-ra'a burhana rabbi. Yusuf pun ingin andekan tidak tahu burhana rabbi. Berarti mafhume piye? Yusuf ya sawat, tapi andekan tidak tahu burhana rabbi. Berhubung tahu maka tidak. Nah tapi wong-wong macane Quran diabrak kae. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula itu cara kula krungu. Waduh, kacau. Tapi masa wong semaan kon kaya kula kan kacau. Sedang sing nyemak kesel. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Wes gore wangi ngono kok sing nyemak yo ora paham nek ngalim kan yo rugi. Apa yang ke ilmiah sing dianggap yo ora paham. Tapi kita sebagai orang yang tahu di antara solusi mengurai Quran sebetulnya ada solusinya, yaitu kalau Anda wakaf secara benar. Ya mulai jadi alim tafsir yo angel tenan. Sarapulot yang Indonesia yang dokter tafsir teng Al-Azhar sukses itu namun kali Pak Quraisy Abek Gus Yofur putrane Bandung. Cara wis sekolah yo ora kasih. Ku yo angel tenan. Angel tenan. Kulo iso yo perkarane barokah bapak kulo. Maksudnya wis bapak kulo nyeni wong alim dadi yo rada pantes karo kulo iso niru to. Jadi kulo rapati seneng sekolah. Mulai alit kulo nak sekolah ora gelem. Saniki ketularan anak kulo sekolah ora rapati gelem. Kulo agar ngamuk anak kulo takkan sekolah mesti ibu kulo ngamuk. Lah kok dhisik seneng sekolah. Wah, ora. Dadi anak kulo wis ya do pinter tapi nek sekolah ora rapati gelem waduh. Meneng ae kulo nak ngoten. Wah, repot. Tapi aja kok rasane sekolah terus gak pinter niku keliru. Parah namanya. Jadi pahami Quran itu sajane di antara solusine niku wakaf. Jadi misalnya ono wong kok wakaf ngeten walaqad hammat bi wakaf. La wa hamma biha iku laula ar-ra'a burhana wa. Ketika Yusuf mulai terlintas seneng Zulaikha, ada gambarnya Nabi Yakub Yusuf ditabuk. Bareng ditabuk, manine Nabi Yusuf kejar-kejar liwat drijine Nabi Yusuf. Artinya meh kepikiran seneng Zulaikha lagi meh dituabuk bapaknya. Lah kowe ora ono sing nabok. Lah iku sing perlu. Dadi wong nak nabi wis kapundhut telah adolah iku jek nyekseni anak. Roh anak ya ape maksiat ape-ape ditabuk.
Padahal yo atuh Yusuf ning Mesir, abahe ning Kanaan. Lah kowe bapak 2 kilo wis ora. Ya alhamdulillah. Ya ora bisa isin ora nabi, ora boleh. Jadi nak keramate tiang-tiang top kados Habib Fakih Muqaddam tiang alim. Saking alime beliau wong darane iku gak Habib, darane Fakih Muqaddam. Padahal tiange Habib. Namanya Muhammad bin Ali, Habib, tapi wong darane Fakih. Niku sak alim fikih sama darane Fakih. Niku nak gerak. Jadi nak Khalil Nabi Hud teng Yaman ora Khalil Nabi Hud. Nak ruah. Ya Khalil Nabi Hud itu bulan Sabar. Ya Khalil Nabi Hud itu bulan apa? Sabar. Nah di Nabi Hud niku tiyang Yaman, riyen namanya Ad. Wa ila adin akhum napa? Berhubung Nabi Hud itu Khalil Sabar. Terus wali-wali Indonesia itu rata-rata kaya Yaman. Akhirnya wali-wali Indonesia nak kirim donga iku Sabar. Saban mergo dipadakno Nabi Hud basa Jawane ruah mergo sayyid-sayyid sing alim darani roh iku arwah kena ilat Jawa ruah lan ruah digo kirim donga iku jenenge Pak Kure siap gaduhan tapi wong alim yo tetep tok dalan kula niku yo ngaji bangun, ngaji bapak terus saniki sering ngrungokno Pak Kures ngrungokno wong alim-alim sak donya kados Habib-habib sak donya wong alim-alim sak donya kula gadah dokumene ya macam-macam ono tafsir Isari tafsir Lafat macam-macam kula sing ra iso tafsir klenik dukun ayat Quran kok diwalik-walik sudah dijimat iku ra iso nganti saiki ra iso piye ayat ra diwalik wae ra mandi kok malah diwalik-walik dukun iku ora ngajar wis Quran mesti diwalik dadi ora diwalik wae kadang ra mandi kok malah diwalik sebetulnya ra kena diwaca jadi nek diwaca ora mandi kudune ra kena diwaca wah curang niku Mulane seneng kula nang TV-TV di Mas Kanjeng kakean jimat ya gambarane jimat ya ngono iku mesti curang gitu. Paham ya? Jadi di antara solusi maknane Quran itu wakaf. Mulane riyen tiang-tiang dari Ibnu Abbas ada 6 ayat di Quran. Siapa yang bisa wakaf benar dakhalal jannah. Bukan di antara ayat wakaf. Fala yahzunka qauluhum waqaf. Terus inna na'lamu ma yusir. Tapi ya tidak harus. Piye-piye ora kabeh wong alim. Mulane terus wonten kaidah walaysa fil Qur'ani min waqfin wajib wala haramin ghairu malahu. Nah kowe wajibno repot ora ngger wong alim. Lah hafid-hafid tak repot tiap semakna. Ya tapi kowe kudu ngerti. Nggih kudu napa? Baru kayak ngerti Quran bisa diurai. Nggih Quran bisa napa? Diurai. Iku mau walakot hamad. Kita tahu Zulaikha benar-benar ingin berselingkuh dengan Nabi Yusuf wa hamma biha iku laula arra aburana rabbi. Yusuf yo meh kepengin umpama ora ditabok bapak. Berhubung ditabok berarti rasido kepengin. Kan gak mungkin konteksnya beda kemudian kamu atafkan walakot hamad bihi wa hamma biha kan kacau. Tapi kira usah sok alim, sok bener dhewe nek ana wong ngono salah. Wong kula iku kiai Quran, ana sane stor. Terus ya tak bareng. Ora kok terus tak elimno. Sebenarnya ngene, Jong. Lho ndak semua orang ditakdir ngalim. Wong ora usah sok-sokan. Wong aku sing alim ra sok, kowe sing alim kok sok. Aneh-aneh wae. Wong aku sing alim ra sok, kowe sing alim dadakan sok. Wis biasa wae. Lan aja geman tentang maulid teman-teman. Wong Abu Lahab sing ngono wae. Untuk barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya biasa wae nek ora cocok ya oleh jenenge wong macam-macam. Kalau ana wong ora cocok, wong kok niru Abu Lahab. Ya oleh wae sak muni-munimu. Ya mesti tentang maulid tapi setuju Valentine, setuju hari macam-macam lah. Tanggalnya Nabi dititani ra oleh, tanggalnya wong barat dititani aneh-aneh biasa wae. Walakin nawwa yahdi mayasa. Wa qalu innat tabil huda ma'aka mutakhaffaf min ardi namun kula pesal. Wa ma utitum min syai'in. Wa ma te apa wae utitum kang den paringi sira kabeh min syai'in saking perkara apa wae.
iku famataul hayatid dunya. Mongko mau kesenangan dunia sing sesaat. Kowe ning dunya sugih kaya apa iku mau kesenangan sesaat. Kowe dadi presiden paling rong periode bariku yo mati. Wis padha wae dadi kiai gedhe mbok yo mati. Wis padha wae dadi kiai dadi biasa kabeh yo mati. Ning dunya iku mau famataul hayatid dunya. Wa zinatuha lan pepaese mataul hayatid dunya. Utawa pepaese al hayatid dunya. Tata matauna tete senang-senang sira kabeh wa tatazayyanu lan pepaisan sira kabeh. Bihi lan dunya ayyama hayatikum ing dalem dina kowe urip. Sumayafna moko nuli rusak apa iki mataul hayatid dunya. Ya ning dunya ngeten iki. Serana rasane cara wong soleh-soleh dunya wis serana rasane. Presiden Amerika lah gagahe ngono nak ramangan yo les. Nak gak turu yo ngantuk. Wis padha mbek kowe, padha. Misalnya, tapi dia bisa memimpin dunia ini, wah jari wong akeh, jari wong soleh-soleh orang rasa dipimpin dene, perasaan wong soleh-soleh dipimpin Abdul Qadir Jilani, lalu perasaan yang soleh dipimpin Barack Obama, no. Mulane wong jadi wong soleh tuh, bener orang ngeluh nemen-nemen, perasaan wong soleh waj'alna lil muttaqina imama. Saiki wong soleh sak donya, perasaane dipimpin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha kowe iku wong soleh kelakuanem kok kaya wong jurnalistik. Misalnya Barack Obama orang terkuat di dunia, presiden orang nomor 1 di Indonesia. Perasaan yang soleh yang paling dihormati ya Kanjeng Nabi. Contoh cara bernegara ya anut Indonesia. Kita bernegara punya presiden, bupati, gubernur dalam administrasi negara. Tapi perasaan kita yang mimpin ya Kanjeng Nabi. Jadi wong mbok sekali-kali nganggo perasaan wong soleh. Kadang kita ini ndak nganggo perasaan wong kapitalistik, enak jadi presiden. Enak jadi gubernur, kalau pergi pesawat gratis, ada uang jalan, ada ajudan, enak semuanya terpenuhi. Lah apa kowe muni ngono barang itu? Coba sekali-kali sifati. Iku nak ramangan yo lesu. Iku wae mati yo. Mati. Jadi kan sapa-sapa, mbok sekali-kali nyifati begitu kenapa ya? Jadi kowe yo katut goblok. Kowe wong ojo goblok nemen-nemen. Goblok ku diatur lah, aja sing nganti ngono maksudnya apa. Seperti duwe irama, gak ada apa? Irama. Andai kan orang melihat orang lain dengan cara agama, itu orang hasut, orang drengki. Karena tadi, wah jadi gubernur enak, dapat fasilitas gini. Iku nak ramangan ya lesu. Nak oleh guna nora semestinya untuk hisab. Wah, tambah banyak fasilitas, tambah banyak hisab. Akhirnya kan ya biasa. Meskipun kita loyal sama negara, artinya loyal itu nak ngurus KTP yang administrasi negara ya kita ikuti. Tapi perasaan kita sebagai orang soleh ya kabeh hambane Allah, nak uripe ning dunya ora digo sujud, dipek nopo bisa. Wes. Sehingga kita ya seneng ae ngerjain sujud ya seneng ae ora wasjud. Tarik ngerjain sujud para pangeran ya. Sehingga kehidupan kita yakin sang ngerjain sujud aku jek manusa. Ada dawuh Sayyidina Umar ketika jadi khalifah, kenapa engkau senang di dunia? Aku rasa senang. Nah kok jenengan betah? Mergo aku jek sujud. Angger aku jek sujud ya betah ning donya, nek ora iso sujud tak mati. Jadi riyen biasa idola ngoten niku. Sujud. Lane kula seneng bakasan wong saleh-saleh. Oh iki wong saleh kabudute pas sujud. Kan ya sekali-kali ya seperti itu. Coba seneng dunia, wah itu hebat. Ketika mati, upacaranya besar-besar. Saya itu dunia kan. Soalnya ulama uti itu mensain, fama tahu hayat di dunia nopo wasina. Malah bangga-bangga. Oh sejarah wae. Mangan sejarah ke pengiran lebih di demo. Pengiran apa buat ancam demo. Jadi damai, jadi orang damai orang wedi. Wa ma indawa wa ma ta'wa indawa kang ngersane Allah iku ai sawabu tegese ganjaran Allah khairun wa apik wa aqwalan wa abadi. Afala ta'qilun ana ora ndek akal sira kabeh ora ngenangan sira kabeh kita iklan tak wali ilan. Apa kowe ra mikir nak annal baqiya sabdene barang sing abadi ku khairun wa apik minal fani dibanding barang sing mesti rusak. Mestine kowe kudu seneng Allah iku abadi, aja seneng barang dunya iku ora abadi. Umpama kayak kepaksa seneng dunia, ya digo alat untuk menggapai apa akhir. Afama wa'atnahu afaman ana ta te wong wa'atnahu kang janjine ingsun wa ing man wa'dan kelan janji hasanan kang apik. Bahwa mongko teman iku lagi iku mesti bakal metuki ning janji sing apik. Musibu tekse bakal entuk
ning janji sing apik. Wong sing ngamali apik dijanjeni Allah apik, terus ngamali apik, nanti pasti mendapat kebaikan itu. Bahwa ti al-hasan iku al-jannatu iku suwar. Wong sing tak janjeni apik terus nglakoni apik, terus untuk swarga. Taman. Ana to te wong iku kaya wong matakna kang ngekeki seneng-seneng ingsun ku ing man matal hayati dunya. Kelawan kesenengan uripe dunya. Fayazul moko ilang apa mataan koribin saking parek. Fayazul moko ilang apa mataan koribin saking parek. Apa wong sing apik kemudian masuk surga mergo ngamali apik sama dengan orang sing ning donyane mau hura-hura. Kepengin seks, kepengin minum-minum wae saenake dhewe. Akhire nikmat iku hilang, summa gua mongko nuli utahe wong yaumul kiamat ing dina kiamat iku minal muhdharina iku setengah saking wong sing dihadirno. Maknane dihadirno annara ditekakno ning neraka. Wong nek ning donya nuruti nikmat, nuruti nafsu sesaat sing gak dibenarkan syariat. So ben mati itu dilebokno neraka. Dadi nikmate ra sepira tapi resikone mlebu neraka. Al awalu te sing pertama rupane man wa'atnahu mawa'atna wa'dan hasanah. Iku al mukmin iku wong mukmin. Wasane te sing kedua rupane orang yang mengikuti nikmat sesaat iku al kafiru wong kafir. Tentu la tasawiya tegese ora ana padha iku maujud. Dua orang iku ora ana padane blas bainahuma antarane wong sing seneng dunya dadi ibadah mbek seneng dunya sing sesat. Wa Quran ini ngasira Muhammad yauma yunadihim ing dalam dinane ngundang sapa Allah ing wong akeh Allah utus Allah. Fa yaqulu moko dawuh sapa taala aina syurakai. Aina kunti syurakai uta pira-pira mitra ingsun. Alladzina rupane akeh kuntum kang ana sira kabeh tasumuna. Iku nyangka sira kabeh gum ing anane syuraka. Tasumuna gum syurakai. Tegese ke nyangka nek iku mitraku. Artinya Allah sobat duka. Jari sapa ana wong utawa ana makhluk sing setingkat aku, Allah duka. Ana wong kok darani pangeran loro, mbok telu, mbok papat, Allah tersinggung. Jari sapa ana zat sing setingkat aku. Endi jari pangeran? Kala dawuh kala jawab sapa ladina wong akeh hak kang dadi nyata alim ing atase aladina wa alqaulu apa titah. Bitukulinari kan masuk neraka. Wa hum ta aladina iku asa udzalalati pira-pira pemimpin kesesatan. Ngucape ngene Rabbana do pangeran ingsun haula utahe mengkon-mengkon akeh wa alladzina wong akeh afwaina kang nyesatno ingsun hum utawi afwaina mubtadaun wa sifatun utawi dawuh Rabbana haula te mengkon-mengkon akeh wa alladzina wong akeh afwaina kang nyesatno ingsun ing wong utawi dawuh haula iku mubtadaun mubtada wa sifatun lan sifat afwaina iku nyesatno ingsun ing wong akeh khobaru te dawuh iki dadi khobare fa wa mongko padha sesat sapa wong akeh kamal ghawaina kaya oleh sesat kita. Elam nukrihum tegese ora maksa ingsun ing wong akeh alal ghayyi ing atase sesat. Tabarrona bebas kita ilaika maring panjenengan minhum saking penyesatane wong akeh. Maka ora ana sapa ngakeh ya ana ingsun ya kudune nyembah sapa akeh. Matema iku nafiatun iku nafi. Wa kudimalan den disina wal maf'ulul fasilati karena pemisah. Mesti ben enak. Kan misale maka anu ya kuduna iya ana kan aneh. Mergo kabeh niku ya budun. Ya maksudnya note napa akhire kan terjadi kacau. Kan kuntum tasumun. Terus iya ana ya budun. Tapi nak nuruti terkep kan ya buduna iya ana. Mergo iya ana terus napa maf'ul jenenge apa waqut dimal maf'ul lil fasilah. Maksudnya ben akhire ayat kepenak rupa-rupane padha-padha napa tasumun. Terus napa ya budun. Orang kok pepe ya buduna fi'il terus iya ana dadi maf'ul bih ya buduna apa iya ana maksudnya niku dadi mangane wong suti yo ngalim tenan gak ngalim gak dadi mufassir sing maca yo ngalim tenan gak ngalim ora iso maca sing ngaji yo ngalim paling gak ibu ngalim orang ngalim ya ibu napa dewe nabi ngoten ki nak tahajud tu nangis ora iso nangis yo ditangis nak kowe ora iso dhewe iki gam ora iso nangis, ya ora iso ditangis-tangisno. Kowe iku nangisi atimu kok ora iso nangis. Cek atose kok nangis kowe kok gak iso. Nek isih ora iso nangis, tangisi atimu kok eleke ngono. Jadi wis ngono. Fa ilam tabku fatabaqu nek iso nangis ya dipaksa napa? Nangis. Wakilan didhawuhna pengene utu suraka aku. Undang sira kabeh suraka aku mitra-mitra sira kabeh asnama tekse pira-pira pangeran utawa berhala alladzina rupane wong akeh kuntum kang ana sira kabeh tas umuna nyangka sira kabeh annahum suraka Allah iku mitrane pangeran fata omong undang sapa ngakeh gum ing kabeh
Fala mastajibu mung ora iso nyembadani apa syuraka lagu maring wong akeh. Ai du'ahum ing panggilane wong akeh. Mesti ra iso wong berhala. Waro awalan ningali sapa ngakeh gum ing syuraka. Waro auhum ngertekno al-adab ing siksa. Absaru tegese ningalno sapa ngakeh ing adab. Dadi ngaten intine pangeran niku pokoke titen. Titen iki titen. Jadi manusia niku rata-rata niku nyembah kebendaan. Di antara sing disembah iku watu. Sebenarnya yang rokok iku ya wakuduan nasun apa wal hijarah. Jadi watu iku disembah. Nah sebenarnya sing nyembah dhuwit iku ya nerakane ya diobongno dhuwit. Mergo penyembah dolar. Ya wis macam-macam. Lan kula suwun tak warai ilmune. Misale kepeksa kowe seneng dhuwit, iku niati wae. Dhuwit iku nikmate pangeran. Dene ora. Wong kok seneng dhuwit kedunya, gak seneng nikmate apa. Ya ora apa-apa, asal kowe nyebut pangeran ya tenan. Dadi kabeh kena dielmoni, mulane Nabi Ayub. Mulane Nabi ya kadang bantah pangeran, tapi kekasih pangeran bantah dibenerno wae kekasih. Lah kira kekasih aja bantah, celaka. Nah kekasih wis bener ae. Nabi Ayub nabi sugih, sedherenge budiken lah sugih. Akhire kecoba napa? Budiken. Tapi ya sugihne akhire. Coba sampai anak semarat reso sugihne ono kok. Sugih melarat. Sugihne. Ambek pangeran dibedo. Ono walang kok walang emas. Terbang sekelilingnya Nabi Ayub. Pas Nabi Ayub wiridan. Dibedal tiba Nabi Ayub diadai jubai. Bareng sak sitok bek, jupo indah kanthi sak sing sitok bek. Dinya ambek pangeran Ayub iku nabiku kok kedonya. Kedonyan tak kei ngono wae kok ada isakmu nganti peka. Jawabe Nabi Ayub lucu. Gusti, wa may yasba'u min rahmatika. Sinten to Gusti sing saged warak saking rahmate jenengan. Mulane kuwi dhewe sak juta ya kurang 2 juta. Tak koyo pangeran kok mau kumpul akeh, Cuk. Sing saged warak saking rahmate jenengan sinten. Ya insyaallah selamat. Jadi ya ana ilmune ke tomak iku ya ana. Kedonyan ya ana. Nek nek rapi sitok seneng, rapi loro telu, takoki pangeran kok bojomu akeh, sinten sing saged warak. Itu boleh bar telu sing sitok ucul. Ya semua. Dadi nabi ku ya unik. Tapi kira oleh anut nabi dalam hal-hal khosois. Mergo nak khosois niku nabi lagi parak-parake pangeran. Ya niku khususia iku manjane kekasih mbek kekasih. Dia cuma melok-melok. Wong kowe rapati kekasih, melok prosedur nopo syariat. Mane ana ilmu khosois. Ilmu khosois wis pol. Nabi-nabi nak manja mbek pangeran terus Nabi Muhammad niku pas perang Badar. Kanjeng Nabi mau dibolok 313. Wong kafir 1000. Cara lahir mesti kalah. Wong 313 ora persenjataan lengkap, wong kafir senjatane. Iku Nabi oleh donga iku ora maca Hizib Nasr, ya ora maca Asmaul Husna. Dongane ngeten. Ya Allah, sing nyembah jenengan lumuk tiang-tiang niku. Pun paring kalah nak kepengin ana sing nyembah. Lha iku kok ora kena. Sing roh nak jenengan pangeran lumuk tiang-tiang niku. Sing nyembah jenengan nggih tiang-tiang niku. Atek jenengan pateni pun ora ana sing nyembah jenengan. Piye gitu. Ora oleh ke donga anut kono ora oleh. Soale kowe dadi hafid atau dadi kiai, ya Allah, saya ini kiai. Kalau saya miskin, nanti orang jadi presiden buruk bahwa seorang kiai itu miskin. Mbak pangeran kiai ra kowe mesti dijawab. Jadi kira oleh, misalnya dadi wong alim terus ya Allah, saya ini orang alim, beri kami kecukupan uang, harta yang melimpah, mobil yang mewah, supaya gak jadi presiden buruk bahwa orang alim itu terlantar. Kowe ndonga ngono yakin malah melarat tak jamin. Dijabe pangeran wong alim ra kowe tok. Alim pas-pasane kecangkeman. Tapi nak kekasih ya bener ae. Tadi Nabi ndonga ngono kekasih ya bener ae. Akhire malaikat Jibril diturunno bela Kanjeng Nabi ning perang Nokoba. Wong kekasih. Dal dongane ya cara biasa ya rapati sopan. Tapi wong kekasih ya salah. Ditungane wong par-par pangeran wis unik. Iki kados bareng nek sing kula critakno teng jenengan. Nabi Musa niku kangelan udan. Bareng istisqa gak mandi.
Bareng istisqa gak mandi Nabi Musa takok, Gusti kula pun istisqa ora mandi. Jawabe pangeran niku, inna fihim namaman, di antara jamaahmu ana sing tukang adu-adu Musa. Mulane tak paringi ra mandi. Jare Nabi Musa, gampang kok Gusti, kasih tahu dia siapa, saya keluarkan supaya mandi dong aku. Jare pangeran, aku iku ngaramno adu-adu. Nah dudono sing adu-adu sapa berarti aku tukang adu-adu. Dadi pangeran sing kekasih iki guyon. Mulane akeh ulama guyon. Inni haramtun namaima. Aku iku ngaramno adu-adu. Nah aku dudono sing adu-adu sapa berarti aku tukang. Berarti kan gak ketemu Gusti yo ora jare pangeran. Waduh. Wis ngene ora usah ketemu-ketemunan iki. Dia metuki kawulaku. Iku aku seneng yo. Iku jenenge Barah. Barah iku Abdun Aswad, wis budak ireng kriting. Ya ora wong kriting apik kene dadi ono. Akhirnya Nabi Musa mlaku-mlaku delalah ketemu. Ya ora kenal tapi ketemu. Bareng ketemu anta Barah, kowe iku jenenge Barah. Jare Barah, anta Musa kowe Musa, Nabi Musa iya. Lah jenengan kok roh kula. Jare Nabi Musa, aku iku nabi. Masih ora kenal ya roh. Lah terus jare Nabi Musa, lah jenengan kok roh kula. Aku wali ya roh ae. Padha ora kenal. Ora kaya kowe kenalan ra. Menjadi wali ya supaya gak kenal ya ora kenal. Wali biasa. Lane layak risul wali ilal. Terus jare Musa, aku diutus pangeran kowe kon donga ben ana udan. Bareng dungane iku aja tiru tenan dosa gedhe. Dungane ngoten. Gusti, napa jenengan kuwatir stok udan iku entek nganti jenengan simpen. Piye kejajal dungane? Napa angin pun boten nurut kalian jenengan sehingga gak iso nerbangno mega. Jadi apa jenengan kuwatir kentekan udan, kentekan rahmat kok nganti jenengan simpen. Lah soal mereka maksiat, do maksiatnya mereka itu gak ganggu kerajaan jenengan. La yaduruka, mereka itu tidak penting. Maksiat mereka tidak mengganggu engkau tetap Tuhan. Mereka ini sama matur wong ra penting jenengan pertimbang. Bon udan. Iya gitu. Tetapi wong kekasih pengira. Pak Nabi Musa wis dijotos, Nabi Musa nabi syariat. Faham Musa bibatsin nang gone ikhyan. Musa penjebotos. Gara-gara mantel wong kok ora sopan kaya pangeran. Tapi jare Allah sa iku aja jotos. Innahu adhakani fil yaumi salasama. Aku nak sing donga bareng iso guyu jare. Kok kacau dongane ngono. Makomku wis ngoten niku. Mulane kula kon donga resmi malah ra mandi. Sing ra resmi ku mandi. Yo ono wong makom, tapi ra kena mbok tiru, ya kudu walise. Engko iso carane niru, aja kok ora wali langsung niru. Oh yo kliru. Dhewe kekasih pangeran udah manja-manja. Baik kanjeng Nabi Jemban niki cerita Maulid. Tengene kitab-kitab sing kula waos kathah itu, keterangan itu banyak sekali. Jemban nak pas kiamat. Niku kanjeng Nabi niku jejer pangeran, jejer malaikat Jibril. Terus kabeh nabi diundang mlebu swarga. Dikai kursi kehormatan. Ibrahim masuk. Nuh masuk. Musa masuk. Bareng pun teng swarga di kursi kehormatan malah sing ngerono Nabi Muhammad. Melayu. Bareng panitia penyambutan. Kok perkara iki kekasih pangeran paling disayang malah ora iki piye. Kanjeng Nabi umah. Akhirnya pangeran takok. Kena apa Muhammad orang mlebu jek goleki, malaikat goleki. Ya Rasulullah kenapa engko enggak masuk? Aku kuwatir nek wis mlebu gak bareng umatku mlebu swarga. Jadi aku ora bakal mlebu swarga nek umatku ora mlebu. Dadi golek. Mulane kesuk ben ado-ado paham iku. Nanti tak durung niku ora ketemu tenan. Jadi nabi-nabi liyane iku ya saenake dhewe egois lah, kon mlebu ya mlebune pamit mboten. Lah sakjane nggih wonten riwayat sumben wong iku mati syahid, cek soleh apapun kon bus warga udah mlebu ilal ulama. Sumben nak ulama akan bus warga gak oleh di pangeran. Kif summa tasfa. Kowe iku ulama, gak oleh langsung bus warga. Kowe kudu nyafaati wong sing seneng kowe. Tapi kalau rencananya langsung khawatir nak boleh rugen iso balik. Jadi ke cara parem Gus kula golek ya ora iso. Aku ya khawatir kelangan dalan.
Ya nak kowe parek swarga gampang golekane gelar. Waduh. Goleki ra ketemu aku balik. Gak roh wae perkara. Sampai delok teng kitab-kitab Fadhailul Ulama itu termasuk wong saleh liyane mlebu swarga, tapi nak pas ulama if ya misale wong akeh yo kifu ke mandek. Kowe iku ulama dinut wong akeh mlebu kudu bareng umat. Ora oleh mlebu dhewe. Akhire balik malih. Kewaw ke ulama warasatul napa? Anbiya. Nggih pancen dugaan kula nggih. Piye-piye sing ngramekno donya iku ya ulama, iku sing mulang. Wong ibadah ora saenake dhewe ning kamar dhewe-dhewe urusane dhewe-dhewe. Ono kadang mendung apa kepentingan pribadi. Ya ulama kan boten nggih mulang, nggih suwe wong seneng pangeran diulang. Eling mati diulang. Carane bagi faraid nak wis mati warisane piye diulang, carane nikah sah diulang. Carane istinja bersih bener diulang. Wis ulama itu memang luar biasa. Wong sing orientasi ini supaya orang mengenali hukumnya pangeran. Tapi nak ahli ibadah kan egois, mewangis bengi-bengi Gusti, dosa kula sepuro Gusti, kersane kula mlebu swarga. Mesti nang atine nang swarga nang ngeloni widadari, mesti ngono. Upete mesti ngono. Yakin wis kuwapok bojo elek mesti mesum pikirane ku. Nyatane takoki lha kenapa nek ning swarga penak widadarine akeh wayu kabeh mesti ngono terusane. Padahal ulama itu orang paling tersiksa Gusti, tiang-tiang dereng nyembah jenengan, tiang-tiang sesucine dereng bener, salate dereng bener. Kepikiran tenan ulama, cara seneng nabi ne jenengan dereng maksimal. Kepikiran. Tapi ahli ibadah ora. Mulane dawuh ulama-ulama itu matine wong alim sitok. Niku luwih nyenengno setan tinimbang matine wong sewu ahli napa ibadah. Tapi waliane ya ngono. Uripe wong alim sitok asaddu ala syaitani min alfi abidi. Uripe wong alim sitok iku luwih beratno setan ketimbang 1000 wong ahli. Kok wong ahli ibadah iku ora duwe orientasi memenangkan pertarungan. Kula balen maneh, wong ahli ibadah gak duwe orientasi memenangkan pertarungane apa agamane Allah mbek agamane Moro kamar donga nangis ben mlebu swarga, pikirane kok nang ngeloni widadari wis ngono. Padahal ulama mulang piye supaya wong nikahi bener diterangno nek nikah ku nganggo wali ku bapak kandung, nak bapake kandung mati bae. Nak bae ra ono dulure kandung, nak dulure kandung ra ono nganti gawe urutan sapa sing sah dadi wali. Nak ora ono ganti hakim. Wali ku iso pindah ning hakim, nak wali akrobe ngalami edan to ngene-ngene ono urutane. Ono dipikir, tolak iku ngene. Wis ngeri tenan, piye supaya wong anut hukume pengira. Engko sing ulama seneng politik, bagaimana aturan itu dilegalkan negara. Sira ono naib. Naib mengatur nak nikah nganggo wali-walinya siapa saja. Coba ulama Indonesia itu sampai memenangkan pertarungan itu di level negara karena aturan itu sudah ada di level padahal wali. Semuanya ngajak subah terus moro alas mangan suka. Baru kula suwara kidang mlayu dibedak. Ngono kan ngel-ngel wong. Mulane ketikane Nabi fadlul alim alal abid ka fadli ala adnagum. Zaman Nabi Sugeng nak ngendikan ngono. Utamane wong alim dibanding wong ahli ibadah kaya utamaku dibanding sahabatku paling ndek. Saiki bandingno Kanjeng Nabi ambek Abu Bakar wae derajate langit mbek bumi. Apa meneh Kanjeng Nabi mbek sahabat paling kan. Iku Nabi zaman Sugeng ngendikan fadlul alim alal abid ka fadli ala adnabi. Ya kok abid itu di sisi wae oportunis. Ibadah enak subuh swarga. Senengoni widadari wis selesai bojo elek. Wis ngono pikirane lho. Ngono kabare jar 70. Wis bayangno macam. Wong alim wis ora kepikiran. Ana wong ra iso ngaji tersiksa, ana barang mungkar tersiksa, ana calon pemimpin kafir tersiksa. Piye carane wong Islam iku mimpin gak dipimpin? Pokoke kabeh ora kepikiran, swarga neraka wis ora kepikiran. Orientasine ila wa ma'allah. Mane disebut innama yakhshallaha min ibadihi. Sing jan wedi pangeran ulama, abid ora wedi pangeran, wedi nasibe dhewe. Tapi kok gedeng abid lho ya. Mungkin orang alim rabit ada malah senengannya kok melo-melo. Kalau nak ngomong barno air, harus melo-melo.
Dirungokno ngono ae. Orang ibadah yang ingin masuk surga itu kan orientasinya dirinya. Kalau lama ndak, khawatir umat ini tidak melakukan syariat Islam. Sehingga dia nerangkan cara nikah yang satu pakai wali. Wali itu bapaknya, kalau mati banyak, kalau nggak ada saudaranya kandung. Itu dibikin urutannya. Kesunatan nikah itu nak cawe wedok sakmene. Calanan sakmene. Tapi nak wis rawan zina nikah itu fardu. Tapi nak gak rawan zina nikah itu muksun sunnah. Wes, ana aturan. Dia khawatir kalau di dunia ini ada orang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya wong apik ora usah. Khawatir nak pemimpin misalnya non muslim, wah non muslim berarti zillah wong Islam ku ino. Mergo ape ngurus masjid kudu lapor gubernur sing non muslim. Sehingga memfatwakan ini. Wis ngono. Kok dhisik Basim Asari fatwa. Wong Islam haram kaji. Kalau nak kaji nganggo kapal lonto, engko akhirnya nguntungno. Sausé beliau juga ning resolusi jihad itu termasuk ngaramno saat itu wong Islam ora oleh kaji. Mergo nganggo sarana napa? Belanda sing setelah tanggal 22 Oktober. Lu mikir tenan sebagai resolusi jihad. Padahal sebelum itu 350 tahun Belanda itu berkawan dengan ahli ibadah. Ahli ibadah Indonesia itu dikai masjid ke Belanda. Tiap alun-alun dikai masjid. Gue seneng perkara ini dianggap Belanda itu baik sama Islam. Tapi ngomong alim ngerti, gue mau politik tak. Jadi Basim menganggap Belanda itu kudu dilawan. Ibu ulama. Faham kalau maksud melane sampai kenapa ulama lebih afdal dibanding ahli nopo? Tapi kayak kudu seneng ahli ibadah, tapi wong soleh itu kok seneng. Tapi aja bandingno ulama. Ya tapi aja bandingno mboten kelas. Ya wow, kalau lama itu mikir tenang, kayak Kanjeng Nabi wow. Sajane misalnya Kanjeng Nabi ahli ibadah, coba sekarang sama saya tanya, andai kan ahli Badrin itu meninggal dan terbunuh, kan malah penak langsung surga. Tapi masalahnya kalau mereka terbunuh lalu siapa penerus Islam? Mulanya dari Nawawi Banten, orang jihad fi ma'rikatil kuffar, orang perang kok niat ingin terbunuh, itu buruk. Berarti dia pecundang karena dia dengan mati berarti umat Islam kekuatannya kurang, dan dengan kurang berarti umat Islam rawan kalah. Kalau perang kudu wani niat menang, ojo kok niat mati, niat. Ya alasan Nawawi dengan peristiwa Badar tadi, Nabi tidak ingin sahabat kalah dan terbunuh karena kalau terbunuh umat Islam lemah. Kalau lemah nanti umat Islam nggak bisa meneruskan perjuangan. Andai kan Nabi egois milih terbunuh dan langsung syahid dan langsung masuk. Iku ulama fatwane ngoten. Mulane ketika Kanjeng Nabi Allahumma intuhlik hadil isobah lam tu'bad ba'dal yaum. Ya Allah, jika engkau menghabiskan pasukan saya ini, maka tidak ada lagi orang yang menyembah engkau. Itu yang saya khawatirkan. Nah, mulane ya kula suwun sanget nggih pokoke ngaji ku niati ben ana sing isih seneng Quran. Nggih senajan mbok sampean paham mbok ora iku ora penting. Wong ora ono tes mawon nggih, ora ono ujian nasional mawon. Ora ono ujian apa? Nasional mawon. Kenapa kok semangat kaji? Tenang ya, ora ono tes. Yang penting gue iling-ilingan sampean butuh ilmune Allah Subhanahu wa taala. Lau annahum umpama sak temne ngakeh kanu ana sapa ngakeh ya tadi nantok pituduh sapa ngakeh di dunya ing dunya. Andai kan mereka ning dunya entuk pituduh, lama ra'au mongko ora bakal ningali ora ningali sapa ngakeh kuwi adab fil akhirat tinggal akhirat. Artinya umpama mereka mau menerima pituduh ning dunya, sobene akhirat gak ro adabe Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi.